Yen iki kasel rekaman CCTV kaitane ambek katadian maling sing nyolong nang swalayan WE Yayasan Yatim Piatu Darunajah ndok daerah Kamal,embang kalon Madura. Ketok nang rekaman CCTV iku pelaku mbuka slorongan kasir, mbare njupuk duwit sing onok nang jero Malah tersangka sempat nyetong duwe sing dijupuk teko slorokan iku. Maringono pelaku ya njupuk maneh pirang-pirang barang sing ana nang jero swalayan. Kaya rokok, pirang-pirang merek, barek lenga wangi utawa parfum. Maringono tersangka metu liwat cendhela barek mencolot pager swalayan. Kapolsek Amal AKP Andi Bah terang ngomong teko dasar selidian tersangka inisial AG, klebu residivis sing metu teko rutan Bangkalan. Saliane iku maling iki ya golek nggae sumpek para mahasiswa sing kos nang saiterane UTM. Saliane nyekel tersangka polisi nyisak ngamono barang bukti dhewek cash, rokok, mbarek lengo wangi sing digawa tersangka nang saliyan daruna Kamal. Kau kelakuan iku tersangka keNCm dijerat pasal telu en 6 Telukau HP perkara nyolong sing ing cuman okumane vetung tahun tibui Muhammad Syhid J.